saken iku. Saben kula olah biaraga kaliyan Legowo boten wonten rambukan amargi kula kapal kali Kanjeng Rama lho Kanjeng. Dadi nyekane kangen karo ramamu. Dadi kuwi piye Legowo? Oh, do kapal kali Rama Kanjeng. Padha kangen karo ramane lho, Dik. Ndara kula mangertosi lho, Ndara. Ning yo sing sabar yo, Ngen yo. Saumpama kangen diranti mengko yen ramamu kondur mongko Rama ki sayang karo putra-putrane mesti wae dipundhutke oleh-oleh. Coba nalika tinggal mengke dipundhutke apa nggih? Karo Rama. Boten nuwun apa-apa Iki dadi ora nyuwun dipundhutke oleh-oleh. Apa ya kaya ngono lho. Sabar ya, Ngen. Monggo mesti wae ramamu. Rama! Kangen yo kangen ning ora pareng ngaleman kaya ngene. Alah Rama. Saru. Boten. Boten. Wis gedhe aja do ngene. Kula kapal Ngaleman to saru. Boten Rama. Boten Rama. Ale! Koyo. Gowo. Sojo dibalani ngono kuwi. Kowe wis do gedhe. Ora buta cilik. Ora aleman kaya ngono kuwi. Turto kowe iki bocah lanang. Lagak lagu lageane. Kaya bocah wadon. Mono to sawangen robo. Wong tuane kaya ngene. Luter kowe putra lanang-lanang. Aleman kaya ora dibaleni kaya ngono kuwi. Ulang-ulangane sapa kaya ngono kuwi? Sapa? Mana? Kaya ngene iki lho. Kaya ngene iki sing jalari bocah ora ngerti. Saben bocah, saben anak salah diseneni isine mung dibelani. Kaya ngono kuwi cetoran didik bener. Bisa? Ngene iki bener. Kaya ngene iki wis bener apa ora? Ora sing cilik, ora sing tuwa, ora putra, ora ibu padha ndene. Kaya ngono kok dadak takon. Lho jenenge ana garwa rawuh saka tindakan mung cukup kaya ngene. Apa kurang? Abdi sakmene kene lho dolah apa? Dolah apa? Ora genah gede iki piye? Iki gara-gara kowe-kowe iki. Kowe-kowe ngene iki. Piye-piye kowe kabeh tak percaya.
Momong Lesmaya Legawa. Kendara. Iki calanan. Aja mbok padakno kowe ngomong kanca-kancamu. Calanan kok aja kok cari. Tuh, bener. Bener ora? Langsung sabar ramane wong pelan-pelan ya. Nek baleni kowe ngono kuwi. Monggo menawi ngersakaken dahar ramane. Ya. Bener iki. Wes bener iki. Iki kanggo sapa iki? Kagem panjenengan ramane. Hei, Kagem panjenengan. iki dahar kanggo aku. Wes mbok pikir ini. Iki panganan apa iki? Nggih, ya kalau wau Lah nek mung kaya ngene iki rak cukup panganane bebek, pakanane pitik. Lu dadi garwane puluhan tahun. Wis darbe putra sakmono gedene. Lu leladi karo bojo, leladi karo kakung, kok panggih kaya ngene. Mangan kok mung cukup sego-sego ora ono apa-apane iki piye iki? Iki piye? Nyuwun pangapunten ki ramane kalau wau dipun sundae wis kaya lagu. Panjenengan tiyang sepung ki. Ramane. Mergo lawuh, mergo iwake wis ora ana, jalaran wis dimaem bocah-bocah. Ngono. Ayo. Legowo. Macene. Bener. Jadi karena itu menawa iki mau iwake sing maem kowe. Mergo iwak enak kaya. Apa kowe ora ngerti? Menawa iwak utawa lawuh kuwi mau kagem Rama. Kowe kepengin terus iwake tok maem, mung kari sego, terus sego iki kagem Rama ngono. Jawab piye? Lu nak pengen maem aja mung iwake. Lu sak segane rak ya bisa. Lah terus ngene iki piye? Lawuhe sing maem putra-putrane, sisane kagem wong tuwa. Lho iki cara model piye? Model piye? Ayo. Yen kamu jenenge wae. Pangan. Wani nyisani wong tuwa. Arep dadi bocah kurang ajar kowe. Arep dadi bocah kurang ajar kowe. Iki anak ora pakeras. Kowe iki sing gedhe. Mene ora conto karo adimu Legawa. Ora kok malah bareng-bareng dari bocah kurang ajar. Bener apa piye? Bener ora ngono kuwi? Bener ora? Anak ora ketok.
Untuk gambar apa ini? Hei, ibu menang. Ibu tak ajar. Ora lilo. Pengen belajar. Sing nakal sapa? Sing jahat sapa? Iya, iya. Sopo? Soyo. Kalian ini mobil yang ini? Kamu kalian ini? Wes ngerti nak romo tukang ini? Lastina. Mikir. Kali ada kan. Ono apa kali kebun? Lo nglegak no pikir mereka ora iso. Hei. Isine kamu gawe loro ati, gawe sebel, gawe gelo. Ati ngono ora? Lah mau dawuh iku pengen dibuka. Ngono. Kupinge lek kok ngono. Ngerti ora? Iki meneh tublak mumbluk. Lho kowe iki calanang kowe cedhek kok aleman. Mau cedhak karo istri sing apa? Cek sapa? Ngono. Ngono. Wes moyo ngono. Ora cedhak ibune ae. Ora iki. Kowe ale. Kowe ngalih ta ora kowe? Lho, kowe iki kandhane kok ora kenal ngalih ta? Balani ngono kuwi. Bina. Kelak ngombe. Eden. Saking Kang Jarwo kalih Kang Putra ndono kuwaturi saben nggih. Nggih, marai kowe. Mboten. Marai aku. Mboten. Hei. Sudah. Irungono ngono kuwi. Nek ora kepengin romo duka, aja aleman, aja do kurang ajar. Kanggo pasinaon. Jenenge anak nyisani diarani wong tuwa. Kuwi ora apik. Krungu ora? Karena dipodoh dene. Setan wap lauk ora ngerti gawean.
dhewe. Loh, banyu panas. Banyu panas kok. Yo kene Kanjeng Rama temperan utawa marang Kanjeng Ibu. Engkang lepat iku lan kaya wonten Kanjeng Ibu. Ora perlu piring jagat. Tegese kowe wuto. Kowe wuto lagi. Ora tangis-tangisan kaya ngono kuwi. Lha ora ketang gonku omah karo kowe. Tancepe wis jero, krana wis pinaringan putra loro. Nanging ora ana jeneng mokal menawa omah kae pedhot ana ing satengahing gedalan. Krana kahanane Regina ingkang kaya mangkene. Saya kowe wuta ora ngerti kedaring jagat. Mendah kaya ngopo aku nirang. Lho kang kuwi. Wiwit dina iki kowe ora tak gunakake, tegese Regina tak pegat. Regina, Lesmaya, Legowo, minggat. Ibumu Regina jangan lunga saka kemunan. Lihat. Boten Rama. Jangan lunga. Boten. Jangan lunga malah. Lihat. Kowe minggir. Lihat. Ngalih. Kowe bareng ngalih. Minggat. Minggat. Kula mboten buta teng mriki. Ora minggat dadak. Regina lunga upama sawaji-waji Manggaranti rawuh ora ana sing bakal dadi pepalang. Nggonku bakal duwe bojo luwih enom, luwih ayu dasare Citrawati. Nanging upama Regina lungane jujuk sosokan marang Kanjeng Pati, pradol Kanjeng Pati, iso-iso aku nampa pidana. Wah, sembrono. Kurang peto. Yo, Lambang. Senggolo. Senggolo. Kawuh. Senggolo iki. Thank you.
Senggolo. Dawuh. Jangan. Tampani. Nek kowe tak beto iku. Senggolo. Dawuh. Balik. Kula nuwun gesang. Kula wedi mati. Dengar mateni kowe sapa? Lah panjenengan Ora. Amali. pripun iki karepe? Kowe tak perintah baleni gawean lawas. Tegese Pusaka wal saka warangka kudu nglonggo gedhe menungso. nggih. Tegese kowe tak perintah sepisan iki wae. Senggoro supaya mateni wong. Ha sendika dawuh. Nggih. Mengko kan lho ya. Ora toto. Senggoro! Senggoro! Balik! Dawuh. Balik! Wonten apa? Bar ning ndi? Mejahi tiyang. Sing mbok pateni sapa? Duka. Goblok! Lah sinten ingkang kula mejahi? Mula lamun urung cetha ki tekon. Sing dipateni sapa urung cetha kok terus budal. Gugup. Gugup kula. Aku njaluk nyawa telu. Napa malih mung nyawa 3? Sedasa kula mboten wegah. Ora cukup telu wae. Sinten? Telu ki paten ana. Legina, Lesmaya, Legawa, pateni. Prai bos, prai. Prai. Enten apa? Mbok. Kowe tak perintah pateni wong. Nggih. Sing mbok pateni Legina, Lesmaya, Legawa. Kudu mati. Kudu mati. Prai bos. Ratatanan. Kok prei piye tegese piye? Lah kula niki mboten edan. Nggih. Kula niku digemateni Ndara Ayu Legina. Ndara Ayu Ndara Bagus Lesmaya, Ndara Bagus Legawa. Lho kula kok mateni niku. Kula niki tiyang waras. Lho, Ngono ya. nggih ya. Kowe moh. Mboten. Mergo telu-telune kae dudu wong sing salah. Lah, Ora wong sing dosa. Kowe mau mateni. mboten. Jadi kowe tak perintah mateni Legina Lesmaya Legawa ora gelem. Mboten. Tenan? Nggih. Nek kowe ora gelem ora apa-apa. Lah nggih. Ora apa-apa. Lah nggih. Nanging yen mati ora Legina Lesmaya Legawa sing mati kowe. Dasare pripun? Mergo kowe mbadal perintah. Menawa Senggolo ora gelem mateni Legina Lesmaya lan Legawa sing tak pateni kowe. Nek Ndara Legina Lesmaya Legawa mboten mati, Tak pateni kowe. kula sing mati. Yo, Siap, Bos. Siap. pateni. Panjenengan kula aturi lenggah digrang sela tumpal. Mangke mireng kabar Legina Lesmaya Legawa mati saking tangan kula. Yo. Ngene yo. Wong lanang ora duwe akal ngene yo, ora wong lanang. Bojo tuwek elek dasare duwe anak loro, pegat, tundung minggat, rabi meneh. Ora ulus dosa, ora peduli. Hah, Legina mati, Lesmaya Legawa mati, Manggaran dirawuh, bojo ayu teko. Ngene kok dalanan Pak. Ora ana apa-apa. Ya, kok
kados panjenengan iki krenggosan lho nggih. Lho saking senenge ngempet mergo arep ditekani bojo ayu. Walah wong Iya. Nganti krenggosan engko polaku piye ngono. Ini dalam kata menggungan to kan? Dalem kata menggungan. Lho, lah nek nuwun sewu lho Kang Mas. Ono apa dia? Kang Mas kok puspa kok. Piye? Lho pi dalem wonten dalem kata menggungan kok kados ngeten. Lho puspa basa kok kate kabeh iki wonten napa to Kang Mas? Oh, perkara jogane rege. Nggih lho. Sego pating kececer kocar kacir iki. Mula to mula jeng. Dalam kata menggungan iki aku rak wong ijen. Dasare Joko tuwa ora ana sapa-sapa. Lah. Mergo aku arep dadi manten, duwe bojo karo panjenengan. Saking senengku aku syukuran. Bancaan ngundang cah cilik-cilik. Lho, cah cilik-cilik tak jak seneng-seneng. Bancaan terus tak jak maem bareng-bareng. Dasare cah cilik maem royokan rebutan. Nganti segane kocar kacir. Walah ya to. Ora apa-apa, perkara reget gampang mengko digoleki wong kon nyapu ora apa-apa. Nggih, mboten. Iya kok ya. Kang Mas Rangga Gus Poko. Ya sing manggaran. Sakmenika kula sampun dados garwa panjenengan. Sawektaipun dalam kata menggungan, kedahipun kula nguwasani nggih to. Pramila menapa dipun keparingaken kula badhe kepengin iki pirsa wonten dalam kata menggungan. Kepengin mangertosi kados pundi kados Monggo. Mengko menawa ana kekurangane apa wae, gek ndang matur. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Wis kono wis. Nggih. Kriti kurang apa. Mengko nek kasure kurang apik gampang. Jenenge iki bojo nom ayu ya. Bojo gelem. Kang Mas. Ya jeng. Waduh. Ana apa? Lah ngaten kok jenengan ketikane jarene isih Joko. Lho, wonten dalem setong. Sisih tengen kok. Iku mau kon ndi? Wonten setong sisih tengen. Wonten setong sisih tengen. Kok ana sandangane cah cilik-cilik kon ndi? Lah nek panjenengan iki kok mikir Awas wae. Lho. pon ngeten mawon kula tak wangsul Kok bali piye to? Kok bali karepe piye? Lho, lah ngendikane panjenengan jare isih Joko. Lah Joko. Lah nek isih Joko wonten setong wonten ageman alit niki sinten agemane sinten? Eh. Agemane anak sampean? Lho iki piye to? Lho Joko kok duwe anak iki piye? Lha kok wonten ageman alit? Perkara ing kene ana sandangan cilik-cilik. Penganggepmu aku wis duwe anak. Lah kek mboten ajeng. Ora iso to wong Joko kok duwe anak iki piye? Lho, lah menika agemanipun sinten? Iki dudu agemane sapa-sapa. Iki anggon-anggon aku jaman aku isih Joko cilik. Iya. Wis pundi Kang Mas? Nalika aku Joko cilik iki ya sandang aku dhewe tak simpen, tak nggo pengeling-eling lamun biyen aku duwe sandangan sing kaya ngene iki. Ngaten. Iya, kok malah salah tompo. Dik-dikat kek rumaos kula. Joko kok iso duwe anak iki dia anak kondi. Nggih, sampun. Wis balekno. Wah, mateni wong. Lah iki nek akale ora akeh konangan iso cilaka. Iso mulung pindul. Mas Rangga Poko. Ana apa neh? Malah lah niki mawon saya banget. Iya, galak. Mas. Galak. Lah wonten kebayaan iki lho. Iki lho apa meneh? Wonten kebayaan wanita ngene lho, Kang Mas ageman kula lho. Kebaya iki. Karo saka pamikiranmu iki dhek sapa? Lah kagunganipun sinten wonten dalem setong panjenengan? Lah dhek sapa? Lah mboten bojone sampean apa simpenane sampean? Kok baleni neh. Lho Joko kok ndek bojo iki bojone sapa? Lah terus agemane sinten? Oh, perkara iki agemane putri. Lah nggih. Ora urung bojoku. Lah mesti to. Salah. Lho kok salah? Ngawur ae. Iki agemane ibuku nalika ibuku isih sugeng. Mergo putrane ibu ki mung sawiji aku. Tresnane karo aku kepati-pati. Najan ibu wis kapundhut, agemane tak simpen.
Lamun aku kangen karo ibu, sandangan iki tak jupuk terus tak rangkul ngene ben aku ora kangen karo ibu. Iki agemane wong sing wis kapundhut kualat balen kualat. Iki anggone-anggone wis ora ana. Anggone sing ora ana mateni wong. Wah, ndek bojo enom ora pati ayu kok malah kakean ngoperasi. Bojo enom malah rewele ngene mati. Jenenge dikane piare bojone ora pati ayu cetake mulai cobi. Nun, Cobi cetake mulai arek bojone ora pati ayu cobi. aku mau muni piye? Lah ngeten kok nggih. Nggih bojo enom ora pati ayu. Nggih. Maune ora pati ayu. Lah terus? Ning saiki ayu. Panjenengan iki kok nggih senengane kok ngaten. Lho, kula niki ajeng ngamuk lho ning panjenengan iki kok. Lho ngamuk iki perkarane apa? Lah niki napa? Salahku apa? Niki napa cobi panjenengan periksa? Endi? Lho. Niki aku mana sinten? Aku mana sinten niki? Iki apa iku? Lho, cobi. Lah ngeten kok panjenengan iki jarene aku Joko. Karo mateni kok lha niki aku mana sinten? Lah panjenengan ngaten. Kok iso nemu ngene bareng iki lho ngopo? Lah wonten seneng panjenengan lho Kang Mas. Iki lumrahe agemane putri. Nggih mesti to Kang Mas. Salah tombone to? Kok nggih salah tau kok terus lah nyatane nggih nyaten. Kowe ngerti apa ora? Pripun? Mergo aku iki Joko. Ning kene aku duwe buruh. Buruhku rondo. Wedok. Mulane ana iki ning kene iki mesti nggih buruhku. Lah, Ya, ditinggal. Lah mau cah cilik-cilik ning kene dolanan to. Nggih. Bar maem dolanan. Dolanan perang-perangan cah cilik. Perang-perangan. Weden-wedenan cah cilik-cilik. Lho kok iki malah digo dolanan weden-wedenan. Dadi kura-kura ninja apa ngene. Iki malah marahin rokok. ning nyuwun sewu, saestu menika gimane buruhe sampean. Mboten liyane niku mboten wonten. Selawase urip aku urung tau gepok senggol karo bocah wadon, kejaba iki mengko bakale karo manggeran. Oh, ngaten. Heeh. Waduh, menawi ngaten sakmenika kula pitados dumateng panjenengan lho Kang Mas. Kaya ngono, Nggih. ayo bareng-bareng mapan ning kene.